Sehat kemeringet kok. Kon kepes wetenge kok. Wis sawetara suwe nggonku mlaku saka Sidakangen tekan ning Bedagas. Lah, aku iki ning tengah alas. Ora weruh sangkan parane dalan sing maring Bedagas. Mongkane Siap. Jengrengane nek lagi kae jengreng. Apa? Depan ora kowe jengrengane. Jenglengan. Iya, gugup jengger iku kaya wingi. Nah. Anak budak gede ngomong jengreng. Siap ya. Wis sawetara suwe. Anggonku mlaku saka Sidakangen supaya nganterake besan menyang desa Bedagas. Nanging bareng aku tekan ing satenging alas, aku iki kaya kemeng, bingung. Sebab ora weruh desa Bedagas kuwi sing endi lan sapa sing arep duwe gawe. Ya kan salahku dhewe. Sebabe kepiye? Sebab aku Greng. Mas wen ora kompak ora kaya wingi. aku gemuk.